Go!
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Tamaji Tala Ibu. Ugi kula aturaken dumateng sedaya para undangan para tamu. Sugeng siang wonten dumateng pamirsa sedaya ing wekdal siang menika ingkang sampun midhangetaken lumantar campursari pamuji laras saking Pandhura Kapujungan. Alhamdulillah kula aturaken dumateng panjenengan Bapak Tamaji ing siang menika ingkang sampun ngaturaken ngrawuhaken campursari seni tradisional Jawa Timur pamuji laras wonten Dusun Brembung menika. Andis Audio Prima Multimedia Syuting ing siang meniko pamuji laras dipun regengaken pesinden gangsal cacahipun wonten Ibu Yuyun saking leladen Lamongan, wonten Mbak Dia saking Peloso, juga ada Mbak Lita juga dari Peloso, dari Kabo. Saya sampaikan terima kasih kepada Mbak Ida, dan dari Mandura ada juga Mbak Neti. Saderengipun dipunaturaken langen beksan ing mriki kula kapatah landang pramugari ingkang badhe ngatur sampur dumateng panjenengan sedaya. Mbok bilih anggen kula matur ngaturaken sampur dumateng ngarsa panjenengan enten kirang langkungipun kula manungsa limrah. Tasih kebak insyaallah nyuwun gungipun pangapunten ingkang kathah. Gendhing pambuka gedhog jula-juli dipeksa karo Cak Man.